Assalamualaikum. Halo bolo. Kayak mangan tahu sih ya. Tutorialnya saiki bongkar bor. Bor iku kepalae oklek-oklek ngene lho. Dadi nek arek gawe ngebor iso munting. Nek bormu sing nisor aku gak iso menakno rek. Tapi nek bor iki aku iso menakno. Tontonan full. Dadi cek ro carane ku ngene bane. Iso normal maneh. Nek sing nek bor nisor kudu nomor arot, aku gak iso. Oke, didelok ya. Didelok sampai full videonya supaya bisa. Oke, tak lanjutno mangan hawi sisik. Langsung aja ndelok bore ya. Oke. Lah iki lho rek, bore. Nah, iki ndase oklek-oklek iki. Enggak iso tak cekel soalnya aku nggawa HP situk. Nah, kita oklek-oklek tak kon nyekeli arek-arek. Nah, iki gak ketok, tapi yang nek digawe bor iso goyang-goyang, oleng-oleng ngono. Oke ya, didelok ya. Nah, iki lho rek, sing garek kocak iki. Nah, iki bosing kocak iki. Nah, piye carane ya? Wis gak usah nak tukang bubut kadoan nang omahe yo. Iki kocak iki. Iki ae lho, tinggal iki ae lah, iki lho. Nah, bekas klaker iki. Jukuk tengah iki. Nah, iki buak dilebono. Pluk, lho enak. Dilebono kene. Pluk, lho enak ya. Ini kurang seret, ya diganjel titik-titik lah. Oh, ini pasti gak kocak. Wes ya. Didelok sampai entek video nih.